Ambune pesing men. Apa aku salah? Yen aku kondo apa anane? Arep sapa ndereh emping kaya ngene iki. Wong sing neng sandingmu Gambase lurus-lurus gudi. Wayah manen iki. Sesuk yo wayah ngunduh kayak pas puayu sayuran. Ini wite kuru tapi wae jan super iki. Apuke pedas saiki tapi malah apik, wae malah ora bengong-bengong. Iki lho puayu sayuran. nguyuh. Ih. Hmm. Hmm. Bar mangan jengkol karo petik nguyah-nguyuh ae piye lagi. Kae boy. Esok lah dulu balik sore. Rong ngayur barang ya ini rong sayur. Delok mundur lah wah rong ya pengen tak godhog. Paling wis paling. Duh, kok teles mambenge ra udan jane. Teles men anune. Mai. Ambune pesing men. Ih, ih, ih. Pesing men ambun. Asem maneh. Muntur masa pesing men kok ambune kayak gini. Godhog tangga mambu ra nggo. Tapi paling ya ora itu barsi. Asem. Allah. Jelek ngono. Allah ya Allah. Keram sing angkem kok ngono. Ibu ngono ku enak ora ya? Sitok apa ya anu cara godhog ya nanggung. Iki tuwek iki. Iki enak iki. Ya tapi rambu pesing kayak mau ambune pesing ndak umum jalan kayak mau. Jurung iki tapi di memang dah masa mutu lah buat mencaputannya di kayak perawes godok karo wedang sore sampean